Makanya aja mundur-mundur. Rasa ke ala kering. Lagi makanya aja mundur-mundur. Ada maju kono. Ngono kuwi ya tibake ya. Nek kalah wilayah ki pangga kalah personil. Ini kecap wong apik, Dik. Aku nggih ki jane meh guyokne kowe to. Ya apa guyok? Lah kowe lak salto rono. Ya. Mbok Deyati ki lho. Bar muni ngene lho nggih. Basa kowe buka topeng lah kok meriah ngene. Oh iki toko aku iki. Iki tukang adang ya to. Kok iso apal teko kono kuwi lho. Ora nyek. Padha karo tanggoku. Kok karepe dhewe. Tapi aku seneng ku nek tanggapan ning nggon titik mriki lembah babatan iki nek go ngamati salah satu masyarakat yang suka dengan kesenian reog milik Ponorogo, nyatane penonton mesti tumplek blek rame meriah. Tanggapan ning nggon kono rame, kulon kene rame, lor kene rame. Ora amene perkara apa? Apa? Perkara aku arep urip ning kene dadi rame. Hei, akhirnya ku sambatan tok. Hei, lha tanggale bujang galong agak-agak kene kok preok e. Bosok iki. Ya ora apa-apa lah kuwi termasuk amal jariah. Amal ya amal sambatan terus ya bongko, Dik. Wis tok diniati ae iki. Ya ya. Ngene iki kena dige sangu dhewe besok. Sangu ya sangu lho. Kowe lha iki ya sangu dige sangu dhewe besuke. Nah, kira to? Aku kuwi amal jariah nggih guyune wong liyan kuwi termasuk amal jariah. Apa tanggoku yo nggih guyu wong bae gendeng ya. Lah kae wong kentir kok iso seje. Dilanjutne pagelarane sing rame. Oh, ditekakne udan kaya ngene Gusti Allah. Iki barokah. Barokah, berkah. Berkah. Nyapa? Bongge adret. Oh, dikira wedi karo wong wedok nggih kowe iki. Kowe nek dikira wedi karo wong wedok. Apa somo dadi wong lanang sing tatak. Gak ngono kok. Hei, wong lanang iki apa? Aja digoleki to, Mbak. Mbakmu marang tuane kaya ngene to nggih. Kok para tuaku karo aku nyen. Plek. Plek. Plek kental. Lah tak tukokne sego. Manjar. Dipolane sing enak. Ayo kowe lho. Yo, Wong lanange tatak kok. Lah ya madhep ora aja madhep rene.
ngene ya. Ora oleh ngono kuwi to. Wong lanang sing tatek. Kok dikaro wedok yo. Edrek jatil ya biasane gendong. Biasane mangku. Mat lu tak pangku itu. Tak. Tatak ngono kok lanang kok. Yo. Ayo ada diundurne Siti, ben iso obah ya. Ya dalane kagem anu Mbak Jatil amin monggo. Ayo. Sitok-sitok era bapak gendenan. Lagine sing romantis. Aku ora wedi wong itu aku. Tanggapane totalitas, Bos. Totalitas. Nesu pikir kari. Lho, yo lanang maksud. Natalia. Sik, tak golekane marang tuamu ngendi. Ora apa-apa. Iki kerja. Kerja nyambut gawe Nesu. njaluk ngepuro ya. Monggo Mbak Natalia. Nggih panggahi ngaingi. Niki ditontokne napa mboten ngeten iki? Hei, kerja totalitas, Bos. Totalitas. Kalau di kalangan ini bungkus meseni. Apa? Apa ning jero kalangan gak apa-apa sing penting ning jopo sampai mendua. Tenan ora. Karena adewe nek kene iki tontonan sing kena diengge tuntunan. Kuwi kan bukan semata-mata untuk hal yang negatif. Betul. Nah, carane piye to nek diambil yang positif kuwi lak wong lanang carane wong lanang ngajeni wong wedok ya ngono kuwi ta. Doyan. Centang Tanya Gus. Ayo, Ben. Bu, ya kak sidakne, Bu. Oh, kanca. Sik. Yo kaya desa. Dideku ora perkara maratu aku lho. Ya lho, Sing kata aku jatuh cinta karo iki. lah nek dibareng ae to karo iki. Dadi kaya kacang. Kowe kuwi yo kowe iki mbok aja serakah ngono kuwi. Makanya aku. Kowe mbiyen ki saurunge kenal Wahyu calon bojomu iki, kowe mbiyen rak ngesir mbokene ta sine. Matamu. Untuk kanca kuwi. Perkara iki lucu. Mbok kuwi
kuwi tukarane karo bojone iki perkara ndelok aku lucu guyu. Lah iya. Muga-muga iki dadi mantuku. Ngono kuwi ya. Masmu nggih kan aku sik. Anu Pak Rocok nih. Rocok mikir. Niki kang disunat pundi niki? Lah niku. Maksud iki? Yo. Aduh, weh. Lagi terong ya. Pundi kang disunat? Ayo ke macang-macang mriki. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ayo sini. Ngomong ini deh. Nggih, kalih masih. Cip. Lagi kotok gitu. Ya maksudnya ben disekseni masyarakat kene iki endi to sing duwe gawe. Dek umpet ya duduk. Ayo. Nah, wis Joko iki gak oleh isin. Kene lewat kene tengah. Kene ae. Wis dalah sawu Pak Bro. Wah, jangan calonnya Pak Sowo Pak Samsung oh. Jelas. Samsul. Saya koncone to. Alhamdulillah. Pak Samsul matur suwun. Masih dia. Hah? Pak Samsung. Masa gitu? Tapi kan lek Kang Samsul wae iki kok. Melu rene. Acarane tasakuran kitan. Kowe sebagai wong lanang iki wis ucul saka bocah cilik, iki wis balik kudu iso melaksanakan kewajiban-kewajiban sebagai umat Islam. 5 waktu ojo lali. Terus kowe paling ngendak iso maca saka ayahmu, Bapak Samsul. Gawe acara gedene kaya ngene kuwi, pakmu lho diwangi ora roh awan ora roh bengi. Iki kocok lho, kok kira Pak Samsul ora ketok lho. Oh, ngati-ngati lho bos kamu murid. Maksudnya Lah murid piye? Maksudnya iki nyambut gawe tenanan kuwi lho. Lah mu murid piye? Ora roh awan ora roh bengi. Lah kok kira Pak Samsul ora ketok ora lawan ora. Iki kocok lho. Maksudnya ngene lho, Pak Samsul kuwi bekerja keras ora ora iso beda-bedane milah-milahne patuto sirah digawe sikil digawe sirah. Kuwi wong akrobatik. Kudu wong kerja. Ya entah to kowe. Maksudnya ki bendina nyambut gawe ora roh jam. Kuwi bendina nyambut gawe adus keringet. Lah ora kecut. Kerja keras kuwi lho. Kowe kok angel men. Maksudku ngene lho. Dadi enek unen-unen taruna ngukuli bapa. Lah piye lah. Ya maksudnya kan bapaknya polisi abdi negara. Nek iso kowe besok ya dadi paling enggak dadi komandane ayahmu. Saiki ayahmu pangkatnya apa? Ora ro. Nuwun sewu. Pangkatnya apa, Pak? Oh masih ya. Ya masih. Paling enggak dadi komandan. Wah, Apa jenenge? apa lah lali lho. Ora ning alun-alun. Panser. Polres Kapolres. Panser. Oke. Paling enggak dadi Kapolres. Allahumma. Ya kowe to kok Aku iki ndongakne tutur iki apa ngono. titik ning kena iki cara apa huruf Arab ya. Alif ba ta cak pitunggal iki tak atekne dhewe. Huruf hijaiyah. Oh ya Jon, Arep kok onjak isin aku kira ora pinter. Alif iki A. A-nya awal, lip iki tangga. Wong lek urip madhep-madhep karo Gusti Allah mlakune panggal lurus, apa tumpul tangga menggok. Oh iya. Abdu minallah, abdu minannas. Ya teko kono kuwi lho ya ampun. Jane lho lambene kaya gumuh kopi ngene iki lho. Pak Samsul. Tapi sakit ae. Mbak ini iko apa gambare ngene, Pak? Ngene, Nah, Mbak iki wadah. Sampe lek mencintai ning agama iku kudu sing ndi sing bener, ndi sing elek. Nek sing bener diadai, Ada sing sing elek dibuat. ya ampun. Tak akan lagi. Tak lupa sholat 5 waktu. Wong ya wis balik kok. Kok ya? Wis wade. Joko. Kaya pakmu kowe lho 5 waktu terus. Oh, lha kowe ora roh. Kowe lak ora roh. Salate kan ning nggonku kono, Pakmu. Saiki
iki aja mikire sae dhewe ning mikir sae wong liya. Kaya sakku barang kok pikiran. Maksudnya iki aja mikir sae dhewe, mikir sae wong liya ibarat apa? Sedekah. Iki karo wong-wong sing ora duwe. Muga-muga rezekine sampean iki yo Dilipat Dilipat gandakan. gandakan. Alif ba ta sa jim. Jim ya to. Wong salat 5 waktu bakal sehat ora bakal jimpe dalam hati iki lara. Oh iya. Wong salat iki bakal sehat. Isik temu lho ya. Iya. Ah, aja kuwi tambahi 30. Tambah kopi 70. Jim ha. Hak. Kowe besok bakal dadi polisi ngumpuli bapakmu kudu hak keadilan yang utama. Kuwi diutamakan, dadi kowe harus membela kebenaran. Sampeyan kudu sok beradil karo sapa-sapa. Aja sampe kene iki loro, kene iki siji. Kuwi lho Pak Samsul ngono. Bapak. Sorry. Ali ba ta sa jim ha. Kok akeh men sing mbok takon. Ora kok Jebuk kok. ora kok arep. Wis ora. Alhamdulillah niki wau bagi acarane nggih di bersamaan dengan turunnya hujan, insya Allah nopo sing dados hajate Bapak Samsul bakal dijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Allahumma amin. Mugi-mugi pinaringan seger waras, panjang umur, sehat selalu, rezeki lancar, lan putra kekalipun dados putra ingkang soleh, migunani tumraping bangsa negara lan agama, bisa membahagiakan kedua orang tua. Kek, ini tak kayak contoh ini masalah dhewe iki seniman, sampean kudu nyontoh aku masuk iki masih ora sing biasa dipandang sebelah mata. Iya, seni. Tapi aku ndek adik saiki adikku iki dadi apa tugasnya ning Polsek Sukorejo. Polsek Sukorejo, Kanit, Udu. dadi Kapolsek. Udu kecekel main loh. Lu mau kecekelan nek mu bangga-banggane. Nggih matur suwun cah bagus. Salim sik. Matur suwun. Tolong wis kabeh kantong iki. Pak Samsul ora kok titipi ta iki. Ya lanjut toh.
malam lili wedi aku malah dilili aku tekono jalan nggih ada gue dudi aku harus ngomong masih pilih etrek purun etrek sadel ora wah wah diwarai penah ada yang ora gelem jadi kowe wong lanang sing dak lho Gaya ngono iki kecil dede. Wong lanang cah cek yo wong lanang iki kepala rumah yo tangga dadak. dodone diketokne Kok diarep wedok bali wae. sing ngene lho carane iki dodone diketokne mlaku etek wong lanang Iki apa dede. Pak Samsul, sekarang Pak Samsul nggih. Alhamdulillah matur suwun ya ampun. Ketae. Wis layan 50.000. Apa kok ngene diwae tukaran karo bojo. Lho, lah kok balik Kok malah balik dhewe. diratakne. Wis diratakne. Adewe kepala rumah tangga wong lanang. Yo, Nek ero wong wedok kesel kudune mengayomi. ngayomi. Ben luwih nyaman ning wong wedok. Lempok gendong. Karo lanang kok itu wedi. Aku ora kok ndelok bojoku ora tak delok penontonnya oke oleh. Nang kene moe. Lek ton, poge nakal iki lho arepan. Bah ya ampun. Bapak paimen ade kok ngedok teng mriku ki napa lho? Wong jane pun kula damane genteng mriki. Mriki lho Pak Men anu nyawang mantune jenengan. Bapak pinget bapak monggo. Wong lanang. Iki Pak kuwi pamen aku wong metu Pak kuwi wong metu. Kok iki anakku apa mantu iki kerja sing totalitas. Ngene iki ora kok elek ya ora. Dek. Mlaku ya. Ngono muni mandene lagi teko. Arabine ya. Tapi ora mau jane aku gitu, aku gitu. Wong lanang sing dadak Sapa sing ngomong? Sapa? ora malah cilik ya. Sapa sing ngomong?
Aku mau ujian. Yo, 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 yo,